Dadi nak kowe saiki ngunsur ro, aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki dirisi mergo ndonga. Lah zaman kecil rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atok minhu fayakil la fahmuka napa anhu. Misale kados kula misale. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh hak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atainal hukma sabiyya. Layakun tolabuka tasabbaban ilal atomin. Ini pas usul ya. Layakun aja sampai ono. Niki makom paling dhuwur iki. Layakun aja sampai ono apa tolabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atoi maring den paringi minhu saking Allah. Sayakil lah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nak saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe dhuwit gemah riba aja geman mbok unsurno nak kowe saiki gemah riba mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala iku aja sampe. Mergo kowe nak unsurno krana donganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe butuh sebab yaiku donganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham ya? Tapi ini makam dua ya, nak cara syariat jelas nggak perlu begini, nggak se ekstrim ini. Kalau baleni malah. Contoh paling gampang ya, di tengah adat santri, mohon. Yang paling gampang adat santri, karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean latihan nyai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali jajah kiai hizib nasor, boh hizib saifi, misalnya. Buarang mbok waca hizib nasor jebule kaya urip. Ora mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah cuma maca hizib nasor aku ayem, santet ramanti. Pertanyaane pangeran jemben nak jenengan ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong maca hizib nasor kok selamat. Dadi nak kowe saiki ngunsur ro, aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki dirisi mergo ndonga. Lah zaman kecil rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atok minhu fayakil la fahmuka napa anhu. Misalnya kados kula misalnya. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh hak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atainal hukma sabiyya. Menurut teori ini mesti keliru. Ora nek wong tambah tua tambah bijak pengalamane akeh, lan tambah tua tambah pikun. Akeh to ora? Saiki wong sing kakean pola wayo kadang mas mati malah kakean pola. Ya akeh. Zaman nom ayo jare wah sahabate cek gede. Apa sik wong tuwek-tuwek. Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakal S. Pelecehan seksual ambek anak TK. Iku tuwek ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom keliru kan nyatane sing tuwek maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anaknya Ahmad Dhani, anaknya Hatta Rajasa misalnya, kecelakaan nabrak uang. Gara-gara sugih, dikai mobil mewah, mulane keluyuran terus nabrak uang. Ini saya sebut nama bukan karena ngerasani, kok terkenal teng TV. Jadi rano gunane tak simpen ya rano gunane, diterangno ya rano gunane wong karuan ning TV wonten. Artinya orang terus mengunsurkan berhubung sugih di mobil, mulane uraan terus nabrak.
Nggih kula sering diomongi tiyang ngoten pas kundangan ten. Iku gara-gara sugih lek Gus mulane kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak wong. Mergo nganggone ontal. Wah, nganggo ontal sik iso nabrak wong. Parane nak melarat banget ra ontal mlaku malah ra iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte ning dalan-dalan wah gak ora duwe. Mari ekonomi jadi ning lonte. Angel kan? Kecelakaan arogan dosa ya dianggap krana sugih. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Nah saiki lonte dadi lonte jare sebabe. Sebabe napa? Melarat. Sing kena tak ndelu omongan sing sebab melarat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe akeh di babon 40. Wong ngunsurno sugih. Saiki ana lonte melarat, bedina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih mergo kapok. Melarat. Lah, lucune analis gini tetep aja gepung pinter. Lah ulama berfungsi di sini amune Allah malah dadi suwe nek kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Jadi ilmune paling dhuwur tapi paling dagem wajar. Mulane kula tak bingung aku dadi ulama. Lah pundi kok bingung. Lah aku ape pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe keliru tetep dagem pinter. Yo ngunsur kecelakaan krana sugih yo pinter kok ngurunsurno lonte mergo melarat di sawangane pintar. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini dari ulama entekno oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat lho Mas ya. Lah tapi misalnya ono gerakan ngono kok kowe nentang gak jaga anti sosial to? Jaga anti napa? Tapi itu ulama kok melok gerakan pengentasan kemiskinan yo goblok kowe wong kok nentang kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan ngoten niku. Heran tak sama ulama, ada gerakan gini kok diam saja, diam. Wong bingung kok diam. Lah mulane kayak betau dadi ulama, betau dadi napa ulama. Mergo sentek ulama wis sentek nek ana sing dadi eling-elinge aja geman peparinge Allah iku mbok unsurno mergo kowe tau ndonga. Ya ndonga kebutuhan kita mergo kawula. Semende ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi engko nek wis kasil entuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi ya tetep donga, tapi nek wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabbuban ilal ata'i minhu. Ya mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Saler wis tuwa di rezeki dibantah. Mergo aku donga. Lah zaman cilik orang iso donga, kok wis di rezeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale bojamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tua mulai ngrumat piye? Ya iku wis di rezeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane, PKI ora tau donga kok di rezeki. Misale duwemu akeh mergo duha, lah Cina ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah aku saiki resimu akeh mergo jare mergo duha, lah Cina tau duha to. Dua kan itu. Berarti duha beraduha mandiri. Mandi duha kan? Mulane duha ya duha wae, nek duha wae. Lah kok nek rezeki mu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran api ana dikei. Bar to. Lah soal duha, wong sujud pangeran kok salah, wong sujud kok salah, sujud ora bakal nopo salah. Iku miki makom hikam dadi layakun talabuka tasabbuban ilal apa minhu fayaqillah fahmuka nopo an. Wal yakun lan ana apa to labuka alim donga sira. Wal yakun lan beke ana apa to labuka alim donga sira. Utawa wali yakun iki sami. Biasane teng Quran ngersapa wal yatamat ta'u. Dadi Quran gak ada adat kadang lam mudhara diwaca langsung ya tengene sapane wal yatamat ta'u. Liun fikdu saatim min saati. Tapi kadang napa disebut ini ya pokoknya kata lah, rata-rata khilafe sab'ah niku lam mudhara'a niku wonten sing maca napa maca kasrah wonten sing diwaca sukun napa lil khifah. Lah nek iki nek maca ana sing wal yakun talabuka ana sing maca wal yakun napa talabuka. Ya kados niku
wal yatamatta'u wal yatamatta'u. Jadi misalnya lam mudhari ana soliyun fik du saatim min saati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladina. Iku nunjukna lam mudhari. Lan ku apal Quran syukur. Kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah. Yen Quran niku mewakili semua bahasa. Lam mudhari diwaca nggih wonten nggih kados napa liyun fiq zu saatim min saati. Tapi nate disukun nggih nate dienggo wal yakhsal ladina law taraku. Nek mboten diwaca wal yakhsal to napa? Wal yakhsal. Kados wal yatalattaf. Mestine kan acara nahwu saged mau diwaca wal yatalattaf. Umpama mboten Quran to nggih. Tapi kan kita iku anut napa riwayat ya. Sing ana riwayat loro ngene iku wal yatamatta'u wal yatamat. Jadi mriki saged waca napa wal yakun tolabuka saged diwaca wal yakun tolabuka. Tapi nek umum kiai sareng kula nggih macane wal yakun. Ya mun dadi adat nggih anut sing umum mawon. Tapi nek aku iso loro ya ora apa-apa. Lan ana iso kabeh ya musibah ya. Dadi ya salah sitok kok ora. Roh. Jadi wal yatalattaf kan wal yatalattaf. Nggih kados napa liyun fik ana sing wal yak. Gimana nih padha iki nak manane yo liyun fik supaya sedekah sapa du saatim min saati. Wal yaksalan beci wedi. Sami kan? Sami-sami lam mudhari lam amar. Ya. Wal yakunan beci ana apa to labu kalem donga sira mergo li idharil ubudiyati krana ngetokno kemawula. Wa kiaman lan krana jumeneng dihukuki rububiyati kelawan hak-hake kepengeranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu ndonga ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih, bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome jenengan pertahankan. Nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Anggap bae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rububiyah. Paham ya? Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi atoi hisab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa talabuka donga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Iku nang amanane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atoi ing dalam peparingi Allah asabi iki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe. Mun kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Aja diwarai kiai. Padahal catetan rezeki ditulis zaman kowe ora ngono. Berarti kentuk rezeki mergo sesuai catetan apa sesuai ndonga sing terbelakang iki? Krana catetan mulai dari hikam kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi atoi sabik. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catatan sing wis ning ndi? Dhisik. Bar saiki ada aku ngono. Makom kok ngono mulane Badulan salam nak dawuh ning bapak. Santri ngaji ihya iku jek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh keduren. Perkara iki. Lha masuk akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok-kodar sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya kok iso donga aja gedhe ya. Terus catatan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catatan dhisik ta kemudian. Saiki misale rohin ditulisnya pangeran. Nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lha terus pas cerai rohin tuh mau Gusti paring ana untuk bojo. Terus akhirnya untuk bojo tenan. Wong kebodohan wong untuk bojo misale ya. Nah, untuk bojo rohin iki krana donga apa krana catetane skenarione wis ngono. Nah, mulane jare hikam kaifa yakunu talabul lahik sababan fi atois sabik. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lah sampeyan takok, lha gunane donga piye Gus? Wow, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulan ora ana kaitane mandi tara mandi. Tapi misalnya kamu mending ngono terus ramati tenan ya. Kalau terus bener batu, wong ora oleh ngasih hikam teman-teman. Perkara itu terus repot dadine apa? Aswas. Ya tapi iki ya makom kudu. Nyatane Nabi Adam juga jawab Nabi Musa andalane teori niki.
Nabi Adam juga Nabi Musa nate ndonga mbek pangeran kepen mukasyafah disembadani mbek pangeran ditakoki mbek pangeran lan Nabi paling repot Nabi Musa gak sopan tenan tapi wong Nabi yo bener ae kowe kok ambisi dadi mukasyafah iku apa terus saja kepen ketemu Adam abina Adam lha kenapa kepen ketemu badhe kula takoki lha opo salah bareng mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki ambek Allah hijabe dibuka dikasef ketemu tenan Nabi Adam. Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nih Nabi Bani Israel, Nabi ini tukang protes menang umat. Ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes itu Nabi Musa. Jadi kowe protes yo Nabi. Ya Adam, anta abul basar. Khalaqaka wa biyadi. Pertama dilem jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan itu asli. Langsung sentuhan tangannya pangeran. Nah, turunan berikutnya kan ya serapati asli atau lewat hubungan suami istri macam mana Allah gawe Adam itu asli tuh nih. Lho nggih to nggih, tanpa pelantah